Endok apa sing paling enak? Endok pitik kampung. Salah. Kejamu enak. Salah. Goren. Salah. Pitik ireng. Salah. Pitik putih. Salah. Endok apa, Pak? Endok sing paling enak. Ah, endok apa, Pak? Endok dikukur isuk-isuk oh enak. Piye to Mas Pak? Oh enak tenan nih pokoknya karo molet oh enak. Tangi turun ini terus. Oh iya, Pak. Alah, wong lanang regagao kaya ngopo mbok kumise kandelo kaya ngopo ning kantor diwedeni anak bae kaya ngopo ning omah ketemu bojone kiki. Ambok tenang. Kaya ning kantor ha ning omah iya Bu. Nakku telu. Jenenge ya sederhana. Sopo reng? Barepe tak jenenge Tuti. Tuti. Mergo metune ning ngesor wit jati. Oh ning sawit jati. Nomor loro metu wedok meneh. Wedok meneh. Metune ning ngesor wit bayem tak jenengke Tuyem. Oh, Gampang wong Jawa. Sing Ya. nomor telu Ya. metune ning ngesor wit jeruk. tuh. Ngapa? Wong sing aku kok tatu-tatu. Lah, isor wit Nomor jati. 1 Tuti tak mergo metune ning ngesor wit jati. Jati. Nomor loro wedok. Tuyem. Tuyem metune ning ngesor wit bayem. Lah, jeruk tuh. Lah sing nomor 3 metune ning ngesor wit jeruk. Tuh. Tak jenengke Ahmad Gedek. Kok geseh kuwi? Lanang kok lah jeruke dicokot kecut banget terus gedek-gedek ini percaya kok. Ya kuwi sing selamat ora pangan garangan ya kuwi mau. Enggak adil. Mas, jare ngomong kampung, wingi bar entuk arisan kowe, terus ora tau teko iki. Duit karepmu iki kepiye? Lho aku iki wong ras rakal, entuk pisan ya wis no. Tapi kan ya kudu tetep teko. Lah yen aku teko meneh, terus engko dilalahi entuk aku, ya mesake kancane. Loh, Tapi kan piye? Dilalahi nasibku apik. Terus aku teko, sing entuk aku meneh, nasibku apik. Aku teko meneh, entuk aku meneh. Aditku iso numpuk-numpuk terus tak nggo apa? ya dinggo anu, Mas. Anu apa? Nggo ngebleki raimu. Wong lanang ki rasah wedi ireng. Dikai balung sing gedhe dikon nyambut gawe sing mempeng. Merga wong lanang kuwi nyukupi ora jaluk cukup, ngiyupi ora nunut ngiyup. Rasah kawatir yen lanangan murang ganteng, ning kawatira yen lananganmu ora iso kerja. Uripmu bakal sengsara yen duwe lanangan sing senengane dandan ning ora berpenghasilan. Wes, ngono wae.